Waduh. Waduh. Ah. Ayo ayo. Mati aku, mati. Waduh. Mati aku Kakang Semar. Mati tenan. Waduh. Modar kowe pokoke. Iki wis tak kei akeh tenan iki. Tak simpen akeh tenan iki. Tak toke sithik-sithik. Engko terakhir sak teleke. Mati aku Kakang. Aduh. Aduh. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Om awis namastu sidam skaring bawana langgeng. Permoni. Lamun ulun rasakake apa kang dadi pamintanira. Sayekti ulun bakal nerak lawan pernataning kadewatan. Apa to sababe dene mengkono kang dadi panyuwun kita. Sampun mangampun sakelangkung kathah pukulun estunipun menapa sampun kula aturaken paduka Hyang Adi pukulun menika sepisan mituruti dhateng pamotahipun wayah paduka Nalindra ing Astina inggih menika pun Prabu Duryudana anggenipun nyuwun tulung dhateng Kang Rayi pun Bandya Betari Durga supados pados sarana pejahipun para Pandhawa nyatanipun sampun marambah makaping-kaping wangsul wangsul para Kurawan jangkung dhateng pejahipun Pandhawa parantine gagar wigar tanantuk karya. Nanging saking menika, saking pametang kula mboten wonten ingkang saged damel pejahing para Pandhawa kejawi amung paduka Hyang Adi pukulun. Iya. Nanging lamun to ulun mituruti kang dadi panuwun kita, sayekti ulun bakal angregeti kelawan kadewatan ulun. Teka ingkang sakmestine ulun kuwi dadi dewaning para dewa kudu tumindak adil kelawan titah ulun. Nanging sabab apa teka mengkono pakarti ulun namung nuruti marang pamutah ira Bathari Permoni. Dene tungkap angka kalih. Nuwun sewu pukulun. Estunipun menawi paduka menika mituruti menawi dados pamutahipun ingkang rayi pun Permoni. Kejawi paduka saged mejahi para Pandhawa damel pepadang manahipun wayah paduka pun Kurupati sakurawanipun paduka ugi paring panggesangan dhateng sangyaning para Baju Barat jernyatanipun Pandhawa menika kalebet titah Sukerta iki mestinipun dados tedhanipun para Baju Barat. Duh pukulun kula sampun sagah pados saron supados kasembatan panjangkanipun wayah kula pun Kurupati nggih pun Duryudana. Menawi paduka Pandhawa dhateng menawi dados panyuwunipun ingkang rayi pun Permoni. Menapa inggih sakmangke kula badhe sinurak ing dening para kawula jernyatanipun kula menika nadyan mapan wonten ing Janaloka. Nanging kula menika dados jangkeping para dewa. Kula menika dados ganeping para Jawata. Ing atasipun kula menika jejeripun dewa teka mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sente aturipun ingkang rayipun Permoni. Pukulun menawi paduka mboten saged ngudani menawi dados panuwunipun ingkang rayipun Pandya Betari Durga. Tobat. Kula sampun lingsem wangsul dhateng ing wana Krendayana wonten ing dandang Mangurik. Dinten samangke monggo pukulun aturi kunus patrem kemawon. Kula trangunus pusaka kadewatan Cestrisula. Kadhawahna wonten dadanipun ingkang rayipun Permoni pados samangke kula menika sirna kemawon tinimbang kula menika gesang namun cinacating dening para kawula wonten ing Janaloka pukulun. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Aye, ya Adi Guru.
Ingkang Raking Sidik paudal-dal ingkang sowan ngabiyantara ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Jumbo. Kalau menapa sampun Paduka dawuhaken. Anggen Paduka paring dawuh supados amiji dhateng wayah Paduka pun Puntadewa. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namung sabab menapa dene sareng lan rawuh Paduka Kakang boten katingal sowanipun Darma Kusuma. Nanging malah katingal nganti dhateng Pandhawa sekawan Kakang. Apan mekaten dingkeng lampah. Sewu-sewu kalepatanipun Raka Tadhawadana. Dene kula mboten saged nganti dhateng sowanipun wayah Paduka pun Puntadewa. Malah sak mangke sampun gumolong ing Rembag Werkudara Janaka miwah kembar anggenipun amakili dhateng pun Puntadewa. Sowan ngabiyantara Hyang Pramesti Bathara Guru. Rai wonten pandangon mangke Werkudara ingkang badhe atur wangsulan dhateng Rasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula nyuwun pangapunten Di Kakang Narada mboten dados sabab ingkang wigati Pandhawa sekawan menika sampun pas menawi menangka dados wakilipun Puntadewa. Monggo latrihan dangu dhateng sawanipun ingkang wayah Pandhawa sekawan menika Di. Mangga darajating mraja kawuryan mus senyorori ora mangreh ing muka krana tanpa palupi Adilar Silastuti Sujana Sarjana kelo kalulun kala tita Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Werkudara padha kanthi harja saprapta kita nggir wayah ulun Werkudara. Yo slamet aku. Tansah pinayukaning kawidadan aku ngaturake basa aku katura guru kakekku. Iya ya Werkudara Luntampa. Arjuna padha harja saprapta kita nuninggi pukulun tansah pinayukaning kawidadan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Janaka Luntampa. Nekula Sedewa padha harja saprapta kita. Kula non pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar Luntampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Werkudara Arjuna padene kembar. Mara ulun nyuwun priksa. Lawan jeneng kita sawise sowan ana ing ngarsa ulun ana ing Bali Martya Kunda. Mara coba sapa ing minangka dadi juru wicara nggone bakal nampa pandangan ulun? Aku. Gandeng aku dinampa panenggak. Lan aku wis aguh makili lawan barep kakangku nggone sowan lan tinimbalan dening guru kakekku.
Mula aku ingkang bakal pak atur wangsulan kelawan guru kakekku. Yen ngono kita ingkang dadi juru wicara, ya pancen mengkono. Kita ngerti apa to sababe dene Puntadewa ulun timbali sowan ning Kayuwangan. Luwih dhisik aku tak takon. Apa sababe dene dewa nimbali kelawan titah mongko ora diwenehi keterangan. Titah mau tinimbalan dening guru kakekku klebu. Barep kakangku tinimbalan sowan mongko Narada ora paring dawuh apa ing dadi wigatine. Luwih dhisik aku tak takon. Peluputane Puntadewa apa? Maragage prasaja. Werkudara, nggih. Yekti kadang kita tinimbalan sowan ning Kayuwangan, jalaran darbi keluputan. Keluputane Puntadewa apa? Puntadewa bakal ulun patra pipidana krana wani ngagem asma Puntadewa. Kita ngerti dhewe. Lamun Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani. Kanthi nganggo jejuluk Prabu Puntadewa sayekti kadang kita pambareping Pandhawa mau keluhurane ngungkuli para dewa. Ing mengkono keluputan tumraping para Jawata krana ngasorake kelawan asmaning para Jawata. Yen pancen wis entuk paringi wektu aku tak wangsulan. Maragage kita paring wangsulan. Kena ngapa sing diluputke ning Puntadewa? Mongko akeh sing padha nganggo cendura ya kuwi Kakang Baladewa. Kaya asmane ya nganggo dewa. Nanging sabab apa ora mbok luputake ing angka loro. Sabab apa lagi iki kowe ngluputake Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa. Ora biyen-biyen nalika Puntadewa lair ana ing jagat diparingi jeneng dening Kanjeng Ibu apa dening wong tuaku sakarone. Kena apa ora mudhun ana ing Janaloka sarta ngelekake barep kakangku nganggo jeneng Puntadewa. Kena apa lagi saiki? Atas lho, Di. Werkudara menika pancen kajaipun agal gruwal-gruwal. Wong dosa, wong kau, wong blongo. Ning nyatanipun piyambakipun ugi leres kok. Sebabe apa kok ora ditimbali biyen-biyen nalika lair ning jagat. Lagi saiki diperkarake jeneng nganggo Puntadewa wae. Kakang Narada menika rembaganipun antawisipun kula lan Werkudara. Kakang Narada kula aturi kendel kemawon sampun ngantos tumut-tumut. Ha nggih, ning panjenengan kudu ngati-ati. Sampun ngantos panjenengan mangke ngatasipun panjenengan dewaning para dewa kok kalah rembug karo titah menika mirang-mirangaken to. Monggo nyatanipun ingkang nganti sowanipun para Pandhawa sekawan menika ingkang raka isdi paudal-udal. Kula ya melu wirang. Kakang Narada kula aturi kendel kemawon. Ingkang sabanjure apa ingkang bakal mbok takohake guru kakekku? Werkudara apa? Keluputaning kadangmu ora mung nganggo jeneng Prabu Puntadewa, nanging uga ana panunggalane. Panunggalane apa? Maragage kowe paringa pangandikan. Panunggalane ora ngagem gelung keling mono, amung dikeparengake para Brahmana pandhita ingkang kasutapane wis sak traju sak babak kelawan para Jawata kaya ta Eyang Muwyasa ing Saptawarga. Resi Kanwa, Resi Rama Parasu kae diwenangake nganggo gelung keling. Nanging sabab apa dene kadang kita pambayun ya kuwi si Puntadewa dudu jejering Brahmana. Jejering Nalindra teka wani ngagem gegelung keling kuwi keleputan tumraping para Jawata. Mula dina samengko kadang mulun timbali kejaba kudu tanggung jawab babakan nggone wis ngrasuk ageman nganggo gelung keling mau. Bratasena sik yen entuk tak wangsuli Maragage aku tak matur karo guru kakekku. Ya kita matura kepiye monggo pawadan kita nggon kita bakal matur kelan panjenengan ulun. Barep kakangku ngagem gelung keling kae ora saka karepe dhewe, nanging saka digelung dening Kanjeng Babu Kunti. Mula yen to sampeyan areng ngluputke babakan nganggo gelung keling, aja ngluputke barep kakangku. Barep kakangku mung sak derma nglakoni, nanging luputna ing gelung karo barep kakangku ya kuwi Babu Kunti Talibrata. Iki ingkang sepisan dene angka loro. Tak baleni rembuku meneh. Sak ngertiku barep kakangku nggone nganggo gelung keling kuwi ora nalika dheweke dadi Nalindra. Nanging wiwit bocah, wiwit jabang wis nganggo gelung keling. Kena ngapa dewane kok ling ngributke lagi saiki, ling gawe perkara lagi saiki. Yen ngono aku iso ngarani yen tong gugun mung ngluputake lawan barep kakangku mau sayekti
ora seka jroning atimu sing jero guru kakekku nanging pancen ana menungso sing ora seneng karo Pandhawa tumuli matur kalawan kowe lan kowe didedit suwun supaya goleki keluputane Puntadewa lan Pandhawa tumuli sampeyan luputake Puntadewa babagan nganggo jeneng Puntadewa lan luputake barep kakangku nggone ngagem gelung keling ya ngono apa ora aja mbok tutup-tutupi kowe dewa ora bloko karo titahe selawase dadi dewa ora dipercaya karo titahe yen kowe ngakoni perkara iki dudu saka atimu dhewe ning pancen eneng sing jaluk supaya Pandhawa dicilakake mbok piye carane kanthi kekudung asmaning Sang Hyang Jagat Girinata sing mangreh para kawula lan para titah ning jagat raya iki iya apa ora Bathara Guru Kakyat Risang kapirang rinangkul kinembet kembet dosa ngreknaning pawana ya situ kang walang ati ya situ kang sing tias ya situ kang kudu kering ing berkencang warudaya wak wong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe tenan to ngati-ati lho Di ngatos-atos sajae Werkudara sampun dungkap dhateng lelampahan ingkang dumados wonten ing Suralaya. Lah mungsuh titah ning nek pancen prayitna atine lah menika kedang atos-atos. Kakang Mrada kula aturi kendel kemawon. Kendel das pundi menjenengan badhe kebuka kewiyak wadine kok kendel-kendel pripun? Nek kewiyak wadine kebuka wadine niku mboten sampeyan tok sing nandhang kewirangan ning rada sak dewa-dewa liyane ya padha nandhang kewirangan merga kula menika ya pantun sandhap padha paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Das pundi menika? Ayo, arep bloko apa arep kumbi apa arep selak? Nyatane wis dibathang karo Werkudara. Pripun niki, Di? Nggih, Kakang menawi kula mekaten kula badhe prasaja kaliyan pun Bratasena. Lah wis kula menika wis nutup-nutupi kula rawuh wonten ing Garing Amarta dipun dangu dening pun Puntadewa. Puntadewa nyuwun priksa dhateng kula. Wonten menapa dene kula badhe katimbalan sowan? Aku ora ngerti. Bareng kula ngatur kados mekaten wonten mriki Werkudara mbukak wadi menika kala wau. Wah, lah kula menika kaya wong wah. Kaya diorek-orek rai kula ing ora bakal ilang selawase urip. Wirang kula mboten kanten-kantenan. Mula dadi ora usah mbok tutup-tutupi, ora usah nganggo wirang. Luwih wirang yen kowe nyingetake nggonmu goro karo titahmu. Yen tumrapaku aulung wirang ning jujur. Tumrapaku luwih becik. Tumrapaku luwih apik. Werkudara, piye? Pancen ana ingkang nyuwun supaya ulun paring pidana kaliyan para Pandhawa. Wah, ora lidhok jare wong daplok. Ora kejaba mung Pandya Betari Durga ingkang kepengin Pandhawa musna saka lumahing bumi reping langit. Mula tumuli ulun nimbali kaliyan Puntadewa jalaran kekuwataning Pandhawa kuwi mapan ana ing Puntadewa. Yen to Puntadewa tekaning pati, kita Janaka lan kembar datan darebi kekuwatan apa-apa. Ngibarati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lah wis. Lah wirang mboten kanten-kantenan kados mekaten menika. Wah. Pokoke kula mboten melu-melu lho, kula mboten tumut-tumut. Gandeng sedaya sampun kawanguran monggo ingkang badhe ngrekod daya ning pokoke kula mboten melu-melu tunggak waru godhong dadap nerada ora melu-melu ora melu nggarap. Yen pancen sing jaluk Betari Durga aja nganti gawe gelaning permoni utawa Betari Durga. Aku ngerti yen to Betari Durga kuwi nadyan kaya ngono wujudane lan wis disetrakake ning jagat. Ning ujaring para sepuh kuwi tetimbangane kakek guru. Mula dosa apa yang bakal mbok sandang yen kowe ora mituruti lawan tetimbangamu. Yen ngono kita wis ngerti apa kang bakal ulun paringake lawan jeneng kita. Ora usah dadak tido-tido. Yen pancen karmene paukuman karo aku Jelamprung lan kembar paringa dawuh. Yen pancen kita wis ngerti apa yang bakal ulun patrak wae lawan jeneng kita, ya kuwi wujuding paukuman. Supaya aja nganti ulun dinakwa yen to mentala kelawan jeneng kita, saiki kita nyuwun dipidana kepiye. Lah wis engko kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan.
Yen pancen karo matrapi paukuman karo aku sasedulur, aja tanggung-tanggung. Aku enono paukuman ingkang sing abot dhewe. Weh, Werkudara aja sembrana lho. Ora kita njaluk dihukum sing abot dhewe kuwi piye? Paukuman sing abot dhewe kuwi ora elok kejabamu dicemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Pancen kuwi sing tak ajab. Weh, diajab piye? Aja sembrana lho Werkudara. Candra Dimuka kuwi genine panase ya kuwi 800. 800 apa? 800 kilo. Panase ngungkuli panas Madyapada, panase geni Madyapada aja sembrono. Ora, aku ora wedi karo panase Candra Dimuka. Dadi yen ngono cetha, ya ora sandadak tak ambali yen pancen karmene paukuman karo Werkudara. Cemplungno aku sasedulur ning Kawah Candra Dimuka. Werkudara, kowe iki piye ta? Kowe iki kok mati tenan? Mati ya wis ben. Nang nganti kita kuwi ora ana iki mengko jagat geger. Geger ya padha ditanggung dhewe. Wah. Mergo sarana aku mbok cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Bakal kasembadan penjangkaku. Kita darbe panjangkapa kuwi dudu perkaramu, kuwi perkaraku. Sing wigati aku cemplungno ning Kawah Candra Dimuka. Ikhlas kelawan nyawa kita ora ikhlas sebab apa dosa apa sing bakal tak sandang yen aku wani karo guru kakekku. Jer kowe sing dadi lantaran anane aku sarta anane penguripaning Werkudara lan para Pandhawa. Yen to pancen kaya mengkono, ulun bakal nimbali Sang Hyang Yamadipati dinun papakake ning Kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak nimbali Yamadipati. Adikku terus tak gendonge aku njaluk palilah lan nyaketi Kawah Candra Dimuka. Wah, Werkudara kita iki biasa kaya ngono. Wah, kowe menengo. Ora usah melu-melu. Yen pancen kaya mengkono mangsa bareng kelawan jeneng kita, aku njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bratasena Werkudara. Sampai kok digaya aja nganti Awistara, musuh Pandhawa tetep bobol, tetep dadal. Lan kembar sampun jumujug wonten ing Kawah Candra Dimuka. Menawi ngantos kawanguran Puntadewa, lho menika lho. Menawi ngantos kawanguran Puntadewa ndenangi adi-adinipun dipun sikara dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Puntadewa mboten trima minggah wonten ing kayangan. Puntadewa menika ingkang kula jangka ulun pejahi babar pisan. Wah, Edian. Menawi Puntadewa dipun pejahi ingkang gadhahi Pandhawa mboten trimah. Sinten Kakang? Bathara Kresna. Wayah jengandika Nalindra Indrawati monggo menika titisipun putra Paduka Sang Hyang Wisnu. Menawi Kresna mboten trima, Kresna minggah kayangan ulun pejahi babar pisan. Wah, elok tenane Dian. Sama-sama diwateni, sama-sama diwateni. Kresna pejah, Puntadewa pejah. Lah menika ingkang gadhahi Pandhawa ingkang gadhahi Natandarati mboten trima. Sinten Kakang? Kakang Semar minggah wonten ing kayangan sak anak-anake ora ta ya kowe. Takon Pandhawa nendi? Panjenengan mboten saged paring pangandikan Semar ngamuk sak anak-anake. Gareng ya ngamuk, Petruk ngamuk, Bagong ngamuk. Ora ta ya kowe. Ajeng mawateni no. Semar niku saklare ora ketok. Mboten iso dipateni di. Niku nggawa diesel dhewe kok. Mboten bakalan iso dipun pejahi. Mangke menawi perkawis Semar menika kula ingkang badhe tanggel jawab. Rekat lampahing rata tanpantara prapteng. Prapteng sukuning argaram kang tumingal. Oh. Dereng ngantos paripurna sami Mbah Wacana.
Nalendra mbek marwa sing sang mangkat kurda katekaping aja saprapta kita nggir tan sampinaning kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju Iwang Pukulun ya Lun Tampa Puntadewa padha raja saprapta kita inggih Pukulun Sang Hyang Bathara Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa tap-tapan atiku bareng kita sowan ngabiyantara ning ngarsaning Sang Hyang Jagadgirinata Puntadewa kula wonten paring dawuh Pukulun ana wigati apa dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan Mara Darbiatur matur marang panjenengan ulun sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana Pukulun. Estunipun anggen kula sowan ngabiyantara Iwang Padi Pukulun Sang Hyang Jagadgirinata ingin sepisan ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Dene dungkap angka kalih kaprawasa ing manahipun ingkang wayahipun Puntadewa sareng kula nyumurupi kadang kula sekawan binayong dening Sang Hyang Kaneka Putra. Nalika semanten saya dangu kula waspaosaken saya awas kuwatir sumelang saklebeting manahipun ingkang wayahipun Darma Kusuma imbanipun kadidin dene ninggal jejabang wonten nepining Balumbang. Tumunten sasampunipun kula pamit kelawan Yayi Twara Drupadi kula sumusul dhateng para Pandhawa estining manah netepi dhateng ingkang sampun kelampah lan sampun dipun midhangetaken dening sakkathahing titah ing mapan wonten ing jagat. Bilih Pandhawa menika ibaratipun antiga sak petarangan. Paribasanipun sedaya pecah setunggal kedah sami ngraosaken wondene mukti setunggal sedaya kedah sami ngraosaken. Mila Pandhawa menika mboten saged dipun pisah-pisahaken tumunten kula sumusul kadang kula wonten ing Kayiwangan Suralaya Pukulun. Namung kagiyating manah kula sareng kula dumugi wonten ing Kayiwangan teka kula mboten ngawuningani wontenipun kadang kula sekawan panenggak panengah tuwin kembar lan wragil wonten pundi Pukulun kepareng hamba bareng dhateng ingkang wayahipun Darma Kusuma Kakang Rada kadipundi tunggak warung tengah dadamu ora melu-melu kaya ngaten iku lho wis ora iso mikir dos pundi lajeng wangsulan sampeyan ora taya wae kula wis ngawatirake nek nganti Puntadewa menika wani sowan nyuwun priksa lah cilaka wis inggih Kakang inggih saenipun malaka kemawon ditutup-tutupana mangke menek konangan malah ketiwasan malah kewirangan mekaten Kakang inggih Puntadewa wonten maring dawuh Pukulun dadi wruhanira ingkang sekawit kita wis paring palilah kelawan kadang kilo papat supaya dadi wakil kita sowan ning Kayiwangan lan ngerti yo sejatine ulun nimbali kelawan jeneng kita bakal ulun patrapi paukuman krana kita wani ngagem asma Puntadewa ingkang tegese keluhurane ngungkuli Parangkara Jawata ing ngangka loro kita ngagem gegelung-keling uga keluputan tumraping kadiwatan. Mula sejatine lamun kadang kita sekawan papat mau ora dadi wakil kita ingkang sowan sayekti kita ingkang bakal ulun patrapi paukuman. Nanging gandeng sedulur kita papat ing minangka dadi wakil kita, dina samengko sedulur kita wis bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Dene paukuman ingkang dipilih dening kadang kita panenggak Siwerkudara Tanalika Jabamung kacemplungake ning Kawah Candradimuka. Mula wektu dina iki Pandhawa mapan ana ing kisiking Candradimuka mung kari ngenteni wahyaning mangsa kala nggone cemplung ning Kawah Candradimuka Darma Kusuma. Sigra mingset nggih ngabiyantur kersane Sang Hyang Jagadgirinata. Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma nalika semanten ing batos Njala Kepati midhanget sabdanipun nenggih Sang Hyang Jagadgirinata bilih kadang sekawan Pandhawa arsa cinemplungake wonten ing Kawah Candradimuka. Bramantya Sang Darma Kusuma
Nadyan Alindra ingkang boten nate duka parandene lamun duka mbebayani. Katingal abrit bergatak pasuryaning Sang Puntadewa. Kalaning jagat gawaning para dewa. Ambekos kaya dene wujuding Denawa saya sera pambekosing Sang Puntadewa saya gedhe awake salah kedaten dadi buta. Kepiadi Pramesti Bathara Guru. Puntadewa Bramantya. Ingkang mestine aku ora nate nuruti lawan mubal babaling kanepson nanging sakedhagan iki bareng kowe mentala karo adi-adiku papat cacahe. Werkudara Janaka kembar ora luput ora kleru arep mbok cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Ladalah. Aku ora nrimakake kowe ora gelem balekke adiku papat. Oh, sungsang bawana balik kiwangan. Dewa tak getak kok ora wedi. Ulun ki ngerti kok kita ki Puntadewa, arep kita greng-greng kaya ngapa. Ulun ora wedi. Kowe ora mlayu Bathara Nrada. Aine kok mlayu malah demen darani maling. Bengi-bengi kok mlayu-mlayu. Ora wedi karo aku. Ulun ngerti kita kuwi sapa. Dadi ulun ora bakal wedi lan jeneng kita. Bathara Guru Ben. Pancen pakartine luput nuruti kalawan ya kuwi pamutaisi Betari Durga. Ha wis kono sakarepmu. Yen ngono aku tak ngoyak Bathara Guru. Doyak kono wis doyak pokoke nganti kecekel. Dilengel-ingel-ingeli. Ingel-ingel. Bablasene. Diingel-ingel-ingeli. Diingel-ingel. Ah, diingel-ingel wis kono sakarepmu kono. Neng kita aja ngatutke ulun lho, ulun ra melu-melu lho. Ulun ki mung dewa dadi kongkonaning dewaning para dewa. Dadi ulun nimbali kalahan pun Pandhawa papat mau ya sakti mung mituruti panjaluke Hyang Pramesti Bathara Guru pandanganing Sang Hyang Jagat Girinata. Ulun ora ngerti, ulun ora kleru. Iya. Iya. Aja mbok cokot. Iya. Iya. Yen ngono sekecak no lenggah ana ing kene aku tak ngoyak Bathara kuwi. Doyak digawe kilo, digawe kapok wae Bathara kuwi. Jalaran gugu karepe dhewe wayah ulun aja banget nggo ngujo kelawan Bramantyaning kakung kado kepanasan. Wekasan kita wujud brahala kaya mengkono. Ngrusak pepasaning kadewatan, ngrusak kayiwangan. Ayo, mbok sirep ora nganggo tirtaning kesabaran. Ora mbok sirep kamur-kamur aja takon dosa penyarian keduga nlikung karo kowe. Getak kontal.
Wah, iki eneng dewa kok ampuk. Tak getak ora kuntal. Kowe goblok. Sepatuku tak talekke wit. Sengara kuntal. Wah, dewa kok kokehan. Olah sepatune ditalekke wit ora bakal iso kuntal. Pedhot ya. Ora. Joget yo joget war. Sirahe wong tuwa engko pancatan nggo salto. Seneng ya, Reng. Sapa sing seneng? Ya kowe iki seneng ora? Ah seneng kowe pol. Ah iya. Bengi iki wayang Jlimen meneh. Wah lah ya wis. Piye-piye? Piye nek wis jeneng wis kemarang dikersake dening para warga masyarakat ya ora ketang lumantar streaming ya, Tru. Ah iya. Streaming awak dhewe wayangan ning omah. Para pamirsa mirsani ana ing omah. Ah iya, cacak. Aja metu-metu. Metu ora apa-apa, Ndeng. Mbane jendel nang jero. Ah iya. Iki sing kepareng nyuwun sapa, Reng? Ayo tak waca. Ya. Bengi iki dikersake dening penyanyi Bapak Brigjen Polisi Purnawirawan Dr. Andes P. Hardono SHMM saka Ceper Klaten. Weh lah Ceper Klaten malah nimbali awake dhewe. Ora apa-apa dalam rangka memperingati 1000 hari wafatnya Ibu Eyang kami MC Warsiem Martoyo. Oh, dipersembahkan untuk masyarakat warga desa Pasungan Ceper Klaten. Oh iya ya. Iki panjenengane Pak Brigjen Polisi Purnawirawan Bapak Dr. Andes Pak Ardono kuwi banget nggone kepi-kepi karo eyange Ibu Warsiem Martoyo kuwi. Heeh. Sing biyen panjenengane ngasta minangka dadi guru ana ing SD Desa Pasungan. Oh, lan kagungan putra 6 putra. Dalam keluarga besar sangat menjunjung tinggi nilai sosial. Panjenengane Ibu Warsiem ki sangat tinggi menjunjung sosiale. Ya, tumbuh sejak dini karena pengajaran almarhum Bapak dan Ibu Martoyo bahwa hidup harus migunani tumraping liyan atau sering terucap jadilah berkat bagi sekitar. Wih, tembung seklima wih apik tenan yo, Reng. Ah iya. Migunani tumraping liyan ku ya apik banget lho, Tru. Ah iya. Jadi berkat tumrap masyarakat sekitar ku ya apik. Padha wae jane artine. Iya. Dadi awake dhewe urip ki ora mung urip-uripan. Ning awake dhewe urip ki iso apa ora uripe awake dhewe ki migunani tumraping wong liya. Oh, iya. Nek kowe ndek kepinteran ya aja cetil-cetil, nek dijaluki ngerti karo wong liya. Ngelmu kuwi didum ya ora bakal entek. Ya. Kuwi tegese migunani tumraping liyan. Ewadene nek kowe duwe kaya, duwe bondo, diparingi gampang golek bondo, diparingi gampang golek rejeki, ya rezekimu kuwi ben dirasake karo para tangga teparo warga sekitar, ora dimplep dhewe. Ora cetil-cetil. Ya. Ngono lho. Dia apa sing dibutuhke ayo disumbang, ayo disokong. Ngono iki luwih becik lan luwih apik. Insyaallah nek iso nglakoni kaya mengkono, rezekine tetep banyu mili. Oh, tenan. Sadurunge Covid kae kanca-kanca penabuh ki do nganake wayang Jlimen. Heeh. Nganti do ora ngrasake rasane le ra iso nyambut gawe, sing penting goleke dit donatur wayang Jlimen. 4 dina entuk pirang atus yuta kabeh didumke karo padha sing butuhake. Heeh. Gusti ora sare nalika bengi iki nganake wayang Jlimen, dilalah diparingi rejeki lumantar wayang Jlimen ki akeh. Amin ya Reng. Kuwi jenenge migunani tumraping liyan. Aja rumangsa berbangga diri, aja rumangsa kowe iki dadi wong nek uripmu durung iso migunani tumraping wong liya. Oh, ngono ya.
Iki duwer iki meneng iki ngrungokke. Ora mengko mancai ora. Apik pidatemu apik. Pidato kok pidate. Heeh, pidatomu apik. Pewarahmu apik tenan. Dadi aku ya ngrasake wong ki nek ora urung iso migunani tumraping liyan malah ora apik uripe ngalam padang. Luwe-luwe urip kok malah ngebot-boti wong liya. Kuwi malah nek tumrap aku mung urip-uripan. Ha iya. Mung krida lumahe ngasta ora gelem budidaya, wis ora ana gunane uripe. Ha iya, mung urip-uripan gek uripe malah ngebot-boti wong liya. Nek iso uripe sak propirane kuwi dienggo kebutuhaning wong kiwa tengen. Ngono kuwi pancen apik. Kaya panjenengane Ibu Warsiam Martoya iki le mulang karo putra-putrane wayah-wayahe uripe tetep migunani tumraping liyan. Ya muga-muga cinandhi ngawiyat jinempana ing angin pinaringana kasuwargan jati ya, Tru. Amin. Diapura sabeh sak kaluputane ditampa amal kabeciane lan dipapanake ning swarga Nur Kastuba. Wah iya, swarga paling tinggi. Heeh. Seneng ya. Wah, aku rada rumangsa banggane. Saiki ora mung sing wong seneng-seneng tok sing mlebu ning wayang Cilimen, ning wong nyewu ya wis mlebu wayang Cilimen, Truk. Ha iya. Ana ing masa pandemi kaya ngene iki, sampai saat ini kita belum bisa berpentas di luar dan belum ada protokol-protokol buat seniman sing dikeluarkan oleh pemerintah daerah. Syarat-syaratnya supaya iso pentas ning jaba sampai saat ini belum ada ya, belum ada. Nek sing marahi Meri ana lho. Marahi Meri apa? Mengatasi masyarakat sing mlebu Malioboro wae iso nganggo protokol lho. Kok seniman kok ora iso digaweke protokol iki piye? Monggo seniman ki ramene ora kaya Malioboro lho, Tru. Ha iya. Penontone ya ora ramene ora kaya Malioboro. Malioboro iso digaweke protokol kok kene ade seniman tetep kon meneng wae karo blobokan matane nang omah. Ora iso ngapa-ngapa. Iki perlu dinteni, perlu ditunggu. Awak dhewe meneng ki ora kok awak dhewe ki pasrah ora, ning nunggu. Ha, sing rumangsa tak tunggu kuwi ndang cancot Taliwondo mikir. Mikir piye ana protokol apa ora kanggo kanca-kanca seniman supaya iso pentas lan sak piturute. Heeh. Ning tetep salto, sabar. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Panjenengan-panjenengane pemerintah ku ya menungso lumrah dadi utawa nggone kudu mikir ku ya terbatas, Gong. Kadang kala mikir iki sik. Oke, ora masalah. Aku nampa kok mikir iki kena, mikir kae kena. Ning iki aja dilalekke. Heeh. Ngono lho. Ha iya bener, aja dilalekke. Mula kuwi wis saiki awak dhewe ning masa-masa pandemi iki saiki ora mung perkara le pinter nganggo masker. Heeh. Ora le perkara pinter kerep wisuh ora. Ning nata ati. Oh, nata ati supaya sabar semeleh. Heeh. Aja gampang disulet karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Heeh. Iki akeh sing arep menggunakan kesempatan suasana seperti ini dienggo ngobok-obok negara ku ya pirang-pirang. Heeh. Sing maune ora tau muncul saiki wis muncul wis nyocot. Ha iya. Mula kutuwe kudu sare, sabar. Urung karuan kowe melu kae bakal kepenak urung karuan. Heeh. Urung karuan kowe manut iki bakal kepenak urung karuan. Penak ora ora gumantung usahane awake dhewe. Ha iya. Bener kuwi, Gong. Wis pancen bener. Wis saiki sing perkara iki di stop tekan semene ayo seneng-seneng iki kanca-kanca iki butuh guyu. Kanca-kanca iki butuh seneng. Ngono lho. Iki mayang ming 3 jam saka kersane Bapak Brigjen Purnawirawan Pak Hardono SHMM saka Ceper Klaten ki ayo seneng-seneng suka-suka parisuka. Ha iya. Sing tak karepe iki nyuwun lakon ya ngene iki lho dadi aku ki ora mung asal-asalan. Ha iya, ning pancen ya tak pikir tenan. Heeh. Ning piye kesenengane dhewe-dhewe kok aku ya enggak nolak to. Ha iya. Rasane wong gawe lakon sak penake dhewe Bagong merantau barang ditampa. Ngene lho, Tru. Piye? Ngerangkul wong seneng ruwayang ki angel. Ngel. Mula wong mau ya aja terus ngene dinahi panganan sing le mangan ki dheke radong. Oh. Aja dikai panganan sing le mangan ki dheke radong, le masak radong. Heeh.
Ning kae ana panganan sing gampang dipangan, gampang dirasake. Engko nek wis iso mangan, iso ngrasake dheweke kepengin gawe panganan kuwi. Nek wis kepengin gawe dituturi, gawene ngene, kaya ngene iki, kaya ngono kuwi, kaya ngene iki dingenekke, dingonokke. Ngono ya. Sing lakon-lakon padha karo sinetron TV ora masalah. Ora ngrusak pakem kok. Heeh. Pakem iki nek ngrusak pakem iki nek Petruk anake Abimanyu kuwi ngrusak pakem. Heeh. Oh Semar anake Werkudara, Pak Dene Werkudara kuwi ngrusak pakem. Ning iki ora ngrusak pakem wong iki mengeluarkan tokoh-tokoh yang sudah ada. Heeh. Ming ceritane digawe cerita modern supaya dingerteni karo anak-anak milenial. Iya. Ya kalau mau aku tak wigati terus ora ming awur-awuran. Ya sakarepmu. Aku tak ngetokke kepinter aku lho. Wah iya. Ngono lho. Heeh. Dadi upama ana wong nyuwun Bagong merantau jane ora kok perkara dhek iki rusak lakon ora, ning saking tresnane karo aku. Ah iya. Saking idolane karo Bagong pekasan pengen role iki tetep Bagong. Lah kowe kudu tanggung jawab, kudu iso nyaosi sing jeneng anu wong dodol iku kudu iso ngladeni karo pembeli. Heeh. Aja pembeline njaluk lotis kok tone cap jahe ya ora doyan. Heeh. Ngono ya, Gong. Iya. Lah engko nek wis apal tenan, wis seneng tenan karo wayang, tresna tenan. Percaya aku to, mesti kepengin ngerti wayang sejatine. Nah, kuwi baru saat dikasih yang memang apa itu ukurannya pas. Wis iki to. Sing memang maksudnya sing pancen lakon-lakon wayang sing wigati. Iya. Aku ora apa-apa wis. Dianggep wong sing gawane ngrusak wayang ora masalah, ngrusak lakon ora masalah. Tapi visi misiku ada. Aku pengen ngrangkul cah nom-nom yang seneng karo wayang. Apa sebabnya aku gawe Bagong pirang-pirang? Mergane aku ya pengen supaya Bagong ki saiki sing wis dadi senengi masyarakat ki saya tresna karo Bagong. Nek tresna karo aku mesti tresna karo Gareng, tresna karo Petruk. Nek ngerti karo aku mesti pengen ngerti aku ki sapa, aku ki abdine sapa. Aku abdine Pandhawa. Pandhawa iki kaya ngapa? Pandhawa ki 5 cacahe. Mungsuhe Pandhawa ki sapa? Kurawa. Kuwi sesuk bakale sambung menyambung. Oh, ngono lho. Iya. Wong ora ngerti wayang nuwun sewu lho, aku ora banding-banding iki men gari contoh. Heeh. Wong ora ngerti wayang, kerekane seneng wayang. Ngecenguk pengen delok lakon, tok gawe lakon Sekutrem Lair Haji Loko. Wonge meng pendonang. Apa iki, Mbah? Begitu aku metu sing dingerteni meng Petruk Gareng Bagong. Bar kuwi lakone ora digagas. Oh. Ngono ya, Gong. Dadi ngiring ning nggon kaya ngono pancen abot, pancen angel tenan, Tru. Heeh. Wah, kaget aku. Mak Tratap aku lagi gatekke Bagong ora. Aku iki gumun nek mungsuh Bagong lek omong kok iso teteh men. Ha iya. Ngono ya, Reng. Nah iya. Iki ana saweran, Truk. Oh iya. Presiden ana 4 bengi iki menghadirkan sapa wae. Bengi iki menghadirkan AEO. Oh. EAO. EAO Elisa. EO Andeng. Ping 3 kok salah terus ora. Ha iki Mbak Elisa Orkaros Alasuki disingkat EOA. EOA. Sing nomor 2 IU. Sapa IU? Ika Suhesti. Paran ya sing anu ya terus sing rada pilihan. Iya. Ya nek krungu kanca-kanca sing do nonton keloro-loro lho. Lho aku jujur mau bengi iki elek-eleke wayang mau. Ha to. Ora ngarani sindene lho, penabuhe. Wah, wis tobat tenan. Wis. Wis. Iki rencana sesuk tahun ngarep nek wis entuk pintasne jaba iki sing mau bengi anu kok opahe tak longi ya. Ha iya. Ketoke ora seimbang kalau lek ngekeki. Goblok-goblok kan. Ha iya ya wis ora apa-apa ora. Bengi iki pancen ya wis tak tata tenan wong lakone ya lakon sing wigati. Ha iya. Anu lho Truk iki 3 jam lho. Oh iya. Kersane Bapak Andaya 3 jam. Ya. Lakone Pandu Swarga. Oh iya. Pramuka.
Pandu kok Pramuka. Pandu iki Ndara Pandu kok. Ndara Pandu ya anak sapa? Ya anake Begawan Nabi Yasa. Kan Nabi Yasa ya anake sapa? Nabi Yasa ya anake sapa ya? Bane Pandu. Bagong iki nek kon silsilajane ya ora hafal. Ah ngerti, apa Lasara? Weh. Lasara anake sapa? Lasara anake mbone. Ha iya. Amedian Polo Ijo. Ah, Basia kuwi, Basia. Engko tekan Kijing Wano terus anu jenenge iki Cungkup Pahono. Ah, ya dagelan biyen. Ning biyen ya lucu lho. Ah iya wong aku sepene ya isih guyu. Diwaca ning sawere ning. Ya. Saweran dari Bapak Brigjen Polisi Purnawirawan Dr. Andes P. Hardono SHMM. 1. Mas Bagong Ketua Pemuda Karangkadempel 1 juta. Wih percaya ora. 2. Warga Laras Pengerawit Sinden 2 juta. Alhamdulillah ngono diteruske ora mengal. Nyuwun request mawar kuning Mbak Elisa dipersembahkan masyarakat dan warga desa Pasungan Ceper Klaten serta seluruh penggemar wayang kulit. NB, mohon doa restu Mas Bagong, cucu eyang kami ada yang berkeinginan menjadi dalang. Amin. Adik Rangga matur sembah nuwun. Mugi Mas Bagong dan kru WL pinaringan sehat lancar sedayanipun. Amin. Kula ndukung nanging nuwun sewu kula sekedhik badhe matur menawi cucunipun suwargi menika wonten ingkang badhe dados dalang. Dados dalang menika kedah siap lahir batinipun. Ya, batin. Tegese lahir batin. Jangka dadi dalang arah-arahe pikiran renteking ati akeh terus sing kepengin dadi dalang laris. Heeh, payu. Ning kok mrucut, nek wis mrucut terus getun. Heeh. Kuwi aja. Ngono ya, Gong. Sing penting saiki pengen dadi dalang, iso mayang lan sing luwih wigati ngelmune pedalangan kuwi dienggo sangu urip kuwi luwih migunani to. Heeh. Dadi dalang ora kudu laris, dadi dalang ora kudu terus saben bengi mayang, mboten. Ning sampeyan neliti tentang wayang memperdalam ilmu pewayangan, ilmu pedalangan itu luar biasa. Ya. Dadi aja nganti kendho, aja nganti duwe cita-cita sau dadi dalang laris mayang saben bengi. Niku sing angel dijangka teng riku niku. Kula niku mayang ora apik. Oh. Ora apik yakin, sumpah. Takoni dhewe aku ora apik. Dan yang lebih baik dari saya itu beratus-ratus. Ning nuwun sewu. Dilalah kula sik diparingi payu, diparingi laris. Dilalah niku. Iya, sing jeneng dilalah niku kepeneran. Wong sing kepeneran kuwi sok bakale ya iso uncat. Ngono ya, Gong. Iya. Mula oke sing pengen dadi dalang ning bayangane sesuk nek dadi dalang terus mayang rono sing nanggap sapa? Dadi dalang oke, tapi ditenani aku pengen dadi dalang. Sokol aku payu, ora payu aku harus memperdalam ilmu pedalangan karena pedalangan itu luar biasa. Ha! Oh. Ngapain, Tro? Boyo nek kaget rasa ha ngono aku mak tratap ya, Reng. Lemah jantung ya. Heeh. Mula ora dolan robaron. Mengguk ngono kae lemah jantung nang. Ya wis ora apa-apa ora. Nggih, matur sembah nuwun. Mawar kuning ingkang ngersakaken Pak saking Bapak Polisi Purnawirawan Bapak Hardono. Heeh. Wis kepareng diaturake. Wis karo tak mbuka HP ku ya, Tru? Ya, mbok menawa ana sing kirim-kirim apa? Wedi apa? Heeh. Ya wong iki alon-alon mbok menawa sing kepareng kersake. Wah, ana pengarep-arep iki. Iya. Liyane ya ming dojos semangat, Mas. Oh, jas-jas ra apa-apane jas-jas. Nggih. Matur sembah nuwun ya. Jan Mbak, ini buat Mbak Elisa 200.000 dan buat Mbak Neti 200.000 minta lagu pepeling nanti duet. Oh iya dari Bapak Subagio. Nyuwun lagu Liwung. Oh nggih, matur sembah nuwun. Saka sapa iki? Saking Manokwari, Papua Barat. Niki kula tumut mirsani lewat YouTube, Mas. Matur sembah nuwun truk Papua Barat. Salam-salam kagem
warga Papua Barat, warga Jawa sing ning Papua kono sing padha anu nyetel ya reng. Atur sembah nuwun. Semangat yang luar biasa. Ha iya. Pokoke tetep semangat awake dhewe kudune tetep semangat, tetep berkarya, tetep berinovasi, tetep bergerak. Ya, aja meneng wae. Ngono ya, Kang. Sinambi nunggu dawuhing pemerintah. Ya. Kudu entuk kebijaksanaan kanggo para kanca-kanca seniman seniwati sak Ngayogyakarta. Kepiye carane supaya iso berkarya, kepiye carane iso pentas meneh dengan protokol-protokol sing di nganu paringke karo Bapak pemerintah supaya kabeh iso mlaku terus, kabeh iso golek sandang pangan. Iya. Aja ming sing wong gedhe-gedhe sing dinahi kesempatan utawa dinahi anu apa jenenge wektu supaya iso obah. Nek wong cilik-cilik ya butuh obah, butuh. Apa kan meneng wae? Ha iya. Kudu obah ya reng. Kok bapak kok kerawan sop madhep rono sik lagi omong bapak kerawan sapa? Ora ketoke ora nalar ya. Ha iya iki. Kowe iki mengorono sik. Terus lagi wih lah truk bapak kok kaya ngono nek kowe madhep rene terus bapak kok kaya kuwi wong nonton dadi anu iki lho jenenge sing didelok saka alur cerita. Nah, ngono. Wah, Truk. Piye? Ha kuwi lagi penonton ki percaya. Urung noleh kok bapak kaya ngopo? Bapak kaya dirawuhi Sinuwun Kresna karo Sinuwun Prabu Baladewa. Heeh. Sowan yo. Woh ae. Aku yo noleh sik ora ming woh. Woh ae. Ah, ngono ketok nek kaya nek teatrikal iki urip. Iya ya. Janeng yaning talaka kadi langit Pambang pantepasulan pamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Nyat langening kalanggawana gelar pandhahan muncor Gus bekti kula Den ana kawan Gareng Petruk Bagong tak tampa Ndara Baladewa bekti kula yo ana kawan Gareng Petruk Bagong tak tampa wah tegas tenan lho tak tampa terus yo apa jenenge Mibawani aku tau ngono ning ngarepe masyarakat ana sing muni silet ngono. Aku rami bawani kok soalé kok. Heeh ya sampeyan. Enten apa Gus? Kakang Semar. Mirtu turut pawarta ingkang wis ndak tampa para Pandhawa. Sawetara wektu mapan ning sanggar pelanggatan Maratacoba. Gandeng aku ora diparingi priksa dening Kyai Prabu Darmakusuma yen to Kakang Semar napa dawuhing Kyai Prabu Puntadewa. Apa to sababe dene Pandhawa sawetara wektu mapan ning sanggar pelanggatan? Nek jane kula mboten dipun keparengaken matur dhateng ngersanipun sinten-sinten wong diwanti-wanti kalih Sinuwun Punta ning gandeng Sinuwun Kresna sing dangu kaliyan kula mboten ajeng selak napa sing dilakoni dening para pundhen kula Pandhawa sami semedi wonten ing sanggar pelanggatan estunipun nalika semanten namung nuruti dhateng krentekipun Ndara Werkudara.
Anggenipun kepengin nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun nggih menika sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim ingkang nalika semanten sampun mapan ing tempat suci manjing alam pamancat nanging cariyosipun sinuwun Prabu Pandhu ingga sepriki tasih lenggah wonten ing Kawah Candra-Dimuka. Lho. Paman Prabu Pandhu isih lenggah ning Kawah Candra-Dimuka. Oh sik, Semar kowe aja ngawur-ngawur. Paman Prabu Pandhu kuwi biyen nalika semana kondhang singa singaning Nalindra. Turta kabeh padha ngerti yen to Paman Prabu Pandhu kuwi ora ana tumindak ing ngala. Nggone dadi ratu dadi pengayoming para kawula. Yen perlu dadi pengayomaning para Nalindra sak donya iki. Nanging sabab apa? Bareng tekaning janji manjing ning alam pamancat, teka manjing ning Kawah Candra-Dimuka. Kaya aja gawe perkara. Kula mboten gawe perkara, ning pancen iki enten critane. Sinuwun Prabu Pandhu niku pancen mustikaning Nalindra, bebasan ratu sing mboten nate klepetan dedosan. Sugengipun dipun dharmakaken kagem ngayomi dhateng kawula lan ngayomi dhateng sesaminipun Nalindra. Ning apa to sababe? Lah kok dadak manjing enten kawah. Niku janjane ora kok merga keluputan. Ning netep janji sing endi? Oh, janji sing endi Semar? Nalika Dewi Madrim angidam-idam kaworan kepengin nitih Lembu Andini, saka tresnane lan Kang Garwa ngantos Prabu Pandhu nyuwun dhateng Sang Hyang Jagat Girinata inggih Bathara Guru nyuwunaken ngampil Lembu Andini. Sak mangsa benjang telasing tulising Nalindra Ngastina Prabu Pandhu sagah manjing wonten ing Kawah Candra-Dimuka. Lah niku sing jeneng janji niku kudu dilakoni, sing jeneng wong utang niku kudu nyaur, wong jilih balekake niku wis dadi kodrat sing kudu dilakoni. Mula Sinuwun Prabu Pandhu lenggah wonten ing kawah menika mboten kok awit dedosanipun ning nyaur dhateng menapa ing sampun nate dipun ucapaken, nate dipun janjekaken. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangesungkara. Lah banjur sambung rapete karo para Pandhawa, kepiye Kakang? Ndara Werkudara sing nalika semanten tasih muda ngawruhi piyambak Jawata nyemplungaken Kang Rama dhateng kawah ning dipenggak kaliyan ingkang Hyang Abiyasa supados nengga wahyaning mangsa kala. Ning jeneng lare menika kudu isa nyuwargake wong tuwa, kudu isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Lah niki enten riki niki sing ajeng dilakoni dening para Pandhawa. Gandeng Pandhawa menika wis disekseni dening jagat mustikaning para satriya, mustikaning para titah. Mula Pandhawa duwe gegayuhan sing luwih luhur inggih menika nyuwargaken dhateng tiyang sepuhipun supaya mentas saking kasangsayan Kawah Candra-Dimuka. Sinuwun Darawati. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripurnaning Bawacana katrenjo plajaring Sang Hyang Jagat Girinata merpeki nglenggahing nata Ndarawati Wanata Mandura tuwin kira Semar Badranaya. Semareka den prayitna semuriris Kon sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadul wukir moyak mayik saking Dias Baliwur. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk pukul
Bukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Manik Maya. Dewa Luntompo, Kakang Semar bekti kula kunjuk. Iya. Sumengko tindak paduka Ewang Adi Pukulun sajaipun ana wong wigatos. Teka dewaning para dewa paduka ngrasuk jawataning para Jawata. Tedhak wonten ing Madyapada mengko wigatos ing kados pundi Pukulun? Kresna kula wonten paring adhawuh. Ulun nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Kelawan Nalindring Darawati wayah ulun Sri Bathara Kresna yen perlu wayah ulun Mandura ya kuwi Baladewa. Wonten menapa? Kayawangan rusak, kayawangan geger. Awit pangamuke ya kuwi yaksa kedadian saka Puntadewa ingkang murka mubal-babal kanepsaning si Puntadewa si Darmakusuma wekasan ilang tabeting Kanalindran. Wujud yaksa ingkang gawe geger kayangan satemah motho-motho lan panjenengan ulun. Lho, Nyai Prabu Darmakusuma dados yaksa? Pancen mengkono Narayana. Semareka den prayitna Semari reseka balik Tityani Gandayani Trisanya Purnama sasi. Anane geni nek ora ana sing ngurupke tangeh lamun iso mbabar wujud geni. Ayo saiki kowe tak takoni Manik Maya. Ora mung kowe mudhun ana ing donya terus kowe njaluk tulung karo Sinuwun Dwarawati lan Sinuwun Baladewa. Ning kowe sik tok sumbering perkara kudu tok jlentrehake. Tok sumbering perkara kudu tok babarake. Aku gelem nulungi karo kowe ning kowe kudu jujur. Sinuwun Darmakusuma kuwi Nalindra ingkang selawase ora nate duka, ora nate nesu. Ning sebab apa? Lah kok sak gedhakan iki panjenengane duka nganti ilang tabeting Kanalindran wujud buta gedhe ingkang ngrusak kayangan. Sinuwun Nalindra ngamarta Prabu Darmakusuma nek ora mbok warai, aku kuwi luwih hafal pambegane. Ayo, kowe bloko ora Manik Maya, Kakang Semar, Kakang Nayantaka, sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngrayi tadah wadana. Ngapa? Puntadewa ngantos murka kados mekaten krana prasaja kemawon. Piyambakipun mbelani dhateng kadangipun sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar. Ndaraku Werkudara Janaka lan Ndara kembar piye? Nalika semanten kula utusan kelawan Kakang Narada supados andhanga Puntadewa sowan dhateng Suralaya nanging kadangipun sekawan boten ngeparengaken. Tumuntun Werkudara Janaka lan kembar ingkang dados wakilipun. Kowe utusan rada ndangu karo ndaraku Puntadewa ki wigatine inggih. Nyuwun pangapunten Kakang. Kula nampi penangisipun Bathari Durga ingkang dipun suwuni tulung dening Kurawa kinendamel pejahipun Pandhawa. Langkung-langkung Durga mutah bilih sedaya wadya balanipun sami keluwen para berkasaan jim setan sanget-sanget anggenipun kepengin anedha dagingipun tiyang Sukerta. Ngemuti kalih perkawis menika saha kula nampi penangisipun permoni tumunten kula ndangu lan pun Puntadewa ing pengajab badhe kula lepataken. Nadyan kalepatan menika kula pados-padosaken ingkang wigatos supados sak mangke Puntadewa katingal lepat tumunten kula cemplungaken wonten ing kawah nanging Puntadewa boten purun sowan tumuli dipun wakilaken kadangipun sekawan sak mangke Werkudara Janaka tuwin kembar manjing kawah wekasan Puntadewa murka kados mekaten menika Kakang. Wah kakrokane kowe ha. Ora tatanan kowe. Manik Maya. Kowe iki dewa apa? Mestine sak kelakuanmu kuwi iso ditulat dening para kawula, ditulat dening para titah sing urip ana ing jagat.
Lah nek dewane wis isih gampang mengeng ngadeke kaya ngono. Dewane isih gampang menggok. Lah kaya ngapa lakoning para titah ning Danaloka? Sak tingkah lakumu ki ditulat karo para titah sing jumrimapan ana ning jagat iki. Ming perkara penangise Durga, lah kok kowe mbajur mentala karo wong sing ora luput. Kowe mentala karo wong sing ora dosa. Pandhawa ora luput, Ndara Puntadewa ora kleru. Mbok cemplungake ning kawah Candradimuka. Wah, iki lho, ning kene iki dumadining tembung sapa sing salah bakale seleh. Sapa sing luput bakale kawistara, nadyan mbok delik-delikke nggonmu bakal munasika karo Ndaraku Pandhawa. Ning ala iki ora bakal tumama ning becik. Mesti bakal ana wong kang nuduhake, wong kang tumindak ala iki mesti bakal ketara. Wis to, nek ndi papan apa wae sing mbok lakoni, nadyan mbok delik-delikke wong salah, wong luput ki bakale ketara. Neng kene iki aku sing ora nrimakake. Semar ki sing ngomong Pandhawa, nek eneng apa-apane Pandhawa, aku njaluk ijol karo kowe maneh. Kakang Semar, kula sampun ndodho ing kalepatan. Nadyan kula kedah nampi paukuman menapa kemawon kula nderek wamukipun Puntadewa. Nang kene iki kowe krasa ora manimaya. Arepa kowe dewa duwe panguwasa, kowe duwe kasekten sing ora iso diukur. Ning wong sekti, wong sentosa, wong digdaya, wong duwe panguwasa ki nek kleru wis ora duwe kekuatan apa-apa. Buktine kowe wedi karo Ndaraku Puntadewa, kowe kalah karo Ndaraku Darmakusuma. Nadyan panjenengan iki ming titah ning nyatane iso ngasorake kekuataning para dewa. Mula aja sok ngembe karo wong ringkih, aja sok ngilani karo wong sing ora sentosa, karo wong cilik. Inggih, Kyai Semar. Kula ndadha ing kalepatan Kakang Badranaya. Kula kedah kados pundi? Kula sampun ndadha ing kalepatan Pandhawa. Waduh, kula menika kados pundi? Menawi ngantos kadang kula sekawan Werkudara Janaka kembar menika mangke mboten saged waluya Nirmala Temajati medal saking kawah Candradimuka. Menawa jagat menika mangke badhe geger krana para Pandhawa menika utusane ngadil ngembadhe anyirep tuwin damel tentrem jagat sawegung Kulun. Waduh, Kulun, Kulun. Ayo kados mengatur lawan wadi Kulun. Jan. Wah, Kulun. Ki piye iki ya kapake iki? Menungsa ora tatanan dewa, dewa ora tatanan. Gugu karepe nganti Ndaraku Werkudara Janaka nekula sedewa ora kondur ning negara Jepang Panola. Ngamarta, aku ora nrimakake. Ngene. Nek kowe pancen ndodho ing keluputan tegese kowe ora bakal wirang. Inggih, kula mboten badhe ajri kalian wirang. Kowe nyemplung kawah. Ndaraku Pandhawa isih urip, isih sugeng apa wis kobong? Salirane nadyan wis gawe gari balung mergo kobong dening Candradimuka entasen. Entasen. Nek isih sugeng tegese kowe slamet. Ning nek Ndaraku engko wis padha kobong eneng kawah Candradimuka, rongkongane Ndaraku tak nggo bukti sowan Sang Hyang Asih Pranamba. Pidanane apa kanggo kowe aku ora ngerti. Aduh Kakang Semar, ora aduh. Iki tanggung jawabmu. Ora aduh. Ora kabak-kabake kok aduh. Kyai Prabu Darmakusuma wah tendake tenaga. Sampeyan mung ajeng dadi buta to? Oh to, ajeng pamer, ajeng pamer. Kyai semanten iki wis do ngerti nek Sinuwun Kresna niku nek nesu dadi bala 1000. Aming 1000 kok mempenge ra jamak-jamak. Pun sampeyan meneng mawon. Kadangku Pandhawa papat niku dadi tanggungane Bathara Guru. Lah terus Kyai Yaji, kula sing methukke nek kira-kira mentala nguntal Semar ben duntal Semar mboten apa-apa.
Jor lakune ngangin gugur anggrane ngarga kara gurnita kagiri-giri horeg bumi pragambita padula mangambak-ambak lesus swara pinusus. Wah, Jlamprong wonten dawuh Mas. Negara Sedewa wonten dawuh Mas. Iya, wonten dawuh Mas. Aja wedi mati. Ngarep iki Kawah Candra Dimuka ngelingono lan kowe eling kang dadi dawuhku kekarepane Werkudara. Wah, muga-muga dewa ngayomi karo kowe lan aku. Yen pancen Pandhawa ora luput, yen pancen Pandhawa ora kleru lan ora duwe keluputan tumraping Manikmaya kakekku. Ujaring para sepuh ngandhake nadyan panas dikaya ngopo kowe karo aku ora bakal kobong ning jroning kawah. Ayo diteruske mban kelakon penjangkane awake dhewe. Oh. Sirep-rep panasing Kawah Candra Dimuka jinemplungan Pandhawa sekawan Sang Werkudara Janaka miwah kembar eling-eling mustikaning satriya datan darbe kelapatan tumraping para Jawata mila datan kawasa ngobar angganing Pandhawa sekawan dadi kumangul jeneng pangidika Sang Werkudara. Wah, Pandhu bapakku kowe nendi? Ingkang mapan wonten dasaring Kagring Astina ingkang sampun mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka anetepi dhateng perjanjen nenggi Sanata Prabu Pandhu Dewayana ya Pandhu Dewanata sinandhing keng garwa nenggi Sang Dewi Madrim nadyan kinupeng geni mangalat-alat parandening mangke tasih ketingal tajem saliraning Sang Prabu Pandhu Dewayana Sang Dewi Madrim kayatan karo karaos lamun kinupeng wujuding geni mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka dadak sakuleng mangke sinela panjriting para sukma ingkang nandhang pasiksan jelek Sang Werkudara anggendhong kadangipun 3 nengge Sang Arjuna tuwin kembar dadi kandhek lampahing Sang Panenggak wau. Oh ngadeg atenger-tenger Sang Bratasena miwah Raden Arjuna datan kantun Raden Nakula Sadewa mulat sak ngajenging Sang Werkudara nadyan sedaya genining kawah sinawang awujud abrit parandening mriku wonten hakne ingkang wujud biru dadi kandhek lampahing Sang Panenggak sriga kawiyos pangandikaning Sang Werkudara. Wah, suwene aku goleki menyang endi dununge wong tuaku sing jarine isih mapan ana ing kawah. Ana sesawangan sing elok. Kabeh geni Candra Dimuka ingkang obong sukma.
warnane kabeh wujude abang. Nanging jebul iki ana wujuding geni biru loro cacahe ingkang gawe adem sarta gawe ayem. Apa pancen iki wujuding sukma ingkang wis diapura dosane teka kaya ngene wujudane. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Nggara. Werkudara ora kira babar pisan lamun pun Rama bisa nyumurupi kelawan sira kulub. Saiki sira wis ndungkap dewasa, Arjuna sira uga wis ndungkap dewasa. Nekula Sedewa pinten tangsen anakku nggir, anakku bocah kembar. Anakku pinten tangsen nekula Sedewa apuranen ibumu Yunggir. Wiwit kowe lair kowe ora tak gendong, kowe ora tak mong pinten tangsen. Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Oh, Kanjeng Ibu. Wah, Kanjeng Rama. Oh, Kanjeng Ibu, mboten kinten babar pisan bilih. Dinten samangke kula saged pinanggih paduka Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ibu. Anakku kembar. Aku sing njaluk ngapura. Aku dudu ibu ingkang becik. Ora iso kula wentah kowe nggir cah bagus. Werkudara, aku ngaturake panuwun dene kowe iso momong karo adi-adimu nadyan adimu kuwalon. Wah, Babu Madrim wis dadi kewajibanku. Kanjeng Rama, kula nderek paduka Kanjeng Rama. Kula mboten saged gesang menawi mboten sinandhing paduka Kanjeng Rama. Werkudara, Pandhu bapakku piye? Arjuna wonten paring adhawuh. Kembar, nadyan pun Rama semanjing ana ing kawah Candra Dimuka, nanging pun Rama tansah bisa angulatake kelawan laku jantraning atmajaning Prabu Pandhu. Tetela lamun sira mujudake sawijining putra ingkang bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa, bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa, ngerti ya nggih? Suwarganing wong tuwa kuwi lamun to nyumurupi anak tansah mastuti dawuhing wong tuwa, tansah nengenake tumindak ingkang becik sarta nyingkiri tumindak ingkang ala, lan tansah bisa netepi kelawan tetembungan migunani tumraping liyan. Kanthi cara mengkono nggon urip ana ing alam padhang ora muspra undhu-undhuane nggir Bratasena lan Arjuna apa dene kembar. Swa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumeko camranya maratani wong pilahing Mastuna sidam skaring bawana langgeng. Pandhu ibu kulun wonten timbalan ing adhawuh. Madrim wonten timbalan pukulun sayekti ulun praptana ing kawah mung netepi kelawan pamutayat moja kita Pandhawa 5 cacahe ing wektu dina iki kepengin nyuwargake kelawan kita lan garwa kita. Lan ngerti ya Pandhu, dina samangka kaya wis rampung sarta wis tuntas nggon kita nyaur kelawan piutang kita
nalika urip ana ing alam padhang kaya wis trep lamun kita munggah ana ing kasuwargan. Mula wektu dina iki sineksenat maja kita ing padha mapan ana ing kawah. Kita pandolan madrim mulu nunggahake ana ing swarga Nurkastuba ngger pandu apa dene sira madrim. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka pulun sampun kepareng netepi sarta minangkanipun dados pamuthaipun para Pandhawa. Nanging Arjuna sapungkur kita saka Bali Marti Kunda Manik manjing telenging kawah Toho awujud yaksa. Mula wektu dina iki ulun pasrahke kelawan jeneng kita nggon kita ngendhakake kelawan kamurkane kadang kita ya kuwi Puntadewa ayu kongsi gawe geger kayiwangan Janaka kula dilenggah prayogi pukulun. Mangka anggro sesumbar lindho bumi kunjing kumaludha guntur ketup ing Bathara Guru kowe tak oyak saka ing kayiwangan medhun ana ing jagat. Oh, katon metu saka ing kawah Candra Dimuka upama adhiku wis metu saka kawah. Isih padha urip dikeparengake urip ana ing alam padhang. Nanging ora bakal mung tekan semene nggonku ngapokke karo kowe. Arep adhiku isih padha urip nanging aku ora lega yen urung kae kapoke Sang Hyang Jagat Girinata. Koko Prabu, kula aturi nyiramawi tirtaning kesabaran. Koko Prabu ingkang rayi tasih gesang. Monggo kula aturi ngracut kamurkan paduka Kanjeng Koko Prabu. Ora mung tekan semene. Iya samelu-melu iki perkaraku karo Bathara Guru. Suwun mbarep kudu sabar aja banjur murka kaya ngono mbarep. Wah penjangkaning Pandhawa wis lakon mbuh ora weruh Sinuwun kula aturi emut. Nek Gusti kula Sira Prabu Puntadewa lajeng nganggunakaken cara kados mekaten menika sedaya menika mboten badhe rampung paripurna jenengan manten. Ngendikanipun ngendikan Ndara-ndara kula niku pun sami timbul. Ngoten. Pun sami sugeng mboten mlebet wonten ing Candra Dimuka. Wah, aku ora bakal mung tekan semene. Kowe sapa? Lho, panjenengan supe kalian kula. Kula ingkang abdi Panala Gareng. Apa meneh kowe ming drajating Panakawan. Minggat ora?
Ora usah ngelekke karo aku tak idak kowe modar dina iki. Nggih, dipun sekecaken anggenipun duka nang ngaten. Piye, Reng? Idak malah modar nesu tenane. Coba aku sing methuke. Pethuke ana. Iki Ponokawan kok ting delaji ki ngopo? Isih 11 kurang seprapat. Kontrake 3 jam. Mula ya kudu rampung 3 jam. Upama rampung jam 11 kurang seprapat ra apa-apa mung kurang 15 menit ra masalah. Wah, ora kena kaya mengkono. Wis sampeyan iki ajeng rembug Bathara Guru napa ajeng rembug jam? Media kaya ngono. Wah, anggepe sampeyan iku kewajibane ngrembug Bathara Guru nek jam niku sing dadi panguwasane Petro ora sasa dadak aneh-aneh werna-werna ora. Petro, aku ora bakal nrimake mung tekan semene Bathara Guru tanggung jawab karo kelakuane. Sabar to? Ora iso sabar. Kudu tanggung jawab kelakuane. Panjenengan saged sabar mboten? Saged sabar mboten? Nek ora iso sabar tak goleke mungsuh. Sapa mu? Lengkar iki. Barat ora. Kok iki Ratu Lungguh kok dijunjung. Nek mboten ngoten ndak ora. Wong geger kaya kene kok malah ngombe es krim. Es krim duk kae teh tubruk. Wah, kuwi malah teh tubruk kuwi. Rak suwe to lek ngombe nek teh tubruk kuwi. Ngapa Petruk? Lho. Siapa iki? Lho, ora paling Yayi Darmaji. Lah nggih niki di ndake kamurkane. Men supaya ndang wujud Sinuwun Prabu Darmakusuma terus lakone paripurna. Minggira. Nun, minggira. Aku takon tumandang nek kowe nang kono kuwi aku ora iso tumandang, minggira. Ya. Pun, nggih paring pangandikan. Yayi. Kula nyuwun pangapunten, Yayi. Kula badhe nyuwun priksa. Ancas gegayanipun para Pandhawa duk nalika wonten sanggar pelanggatan menika kala wau menapa cobi? Yayi gayuh kasuwarganing para Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Waduh. Kowe tak plinteng sirahmu tenan lho, Petruk. Ana ratu omong kok rene nggawa tekek. Kowe, ayo. Kowe lah. Weh. Edan tekek iki panjal maning dosa muka ya kok ampun. Tak tutuk sirahe kok isih muni. Coba duyuhi sirahe. Aja. Ancasipun menapa? Gayuh kasuwarganing Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Kula caosi prisa. Werkudara Janaka tuwin kembar anggenipun dipun timbali. Angekhlasaken awakipun piyambak tumunten manjing wonten ing Kawah Candradimukha pinanggya kaliyan Paman Prabu Pandhu. Miturut pangendikanipun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah Werkudara Janaka tuwin kembar dados paseksen. Sakmangke sampun pundhat lelampanipun ingkang Rama inggih punika Paman Prabu Pandhu lan Bibi Madrim. Paman Prabu Pandhu lan Bibi Madrim sampun dipun ninggahaken wonten ing kasuwargan. Malah sakmangke Hyang Jagadgiri Nata sampun ndada ing kalepatan, sampun ndada ing kalepatan. Sampun ndada ing kalepatan tumunten sakmangke nuwun sewu. Yayi kedah angracut kamurkanipun, Yayi. Nek sampeyan ajeng tegel kalih kula mang tegel. Gegayuhanipun para Pandhawa sampun kasembadan. Sinuwun Prabu Pandhu pun nyuwarga kaliyan Dewi Madrim. Panjenengan kudu ngracut kamurkanipun. Kakang Semar, Nun, aku wis omong kaya ngono mau. Sampeyan pun ngendika ngene iki lho.
Sing duwe kewajiban ngendhake kamurkaning Sinuwun Darmakusuma sapa? Sing sago ngendhake kamurkaning Sinuwun Puntadewa sapa? Lho, Kakang Semar. Lah kok sampean disiki kula? Dianggep kula men ora ndek gawean. Oh, iya. Kabeh dirampungi Kresna, men sampean jenenge saya mumbul, kaya saya mblesek, ngono apa piye? Nek dem-deman nggih dem-deman, ampun sak penake dhewe kaya ngoten niku. Apa ya, Pak? Lah melu. Ora Sinuwun Kresna kok mundur pasuryane pucet. Semar ki ya iso ngendhaki kamurkaning Sinuwun Prabu Darmakusuma kok dadak apa-apa Kresna. Wong kaya ngene iki ya butuh ekses e. Eksis nek ra ono sinyal, tri. Tri nek ra ono sinyal, triamin. Petruk karo wong tuwa kok gedhek sirah ora. Kuwalat. Sinuwun monggo kula aturi ngracut kamurkanipun. Upama dudu Kakang Semar tak kira aku ora bisa ngracut kamurkanku. Ning gandeng Kakang Semar sak polah-polahe kok gawe guyu. Gawe seneng. Apa ana jamak lumrahe. Koko Prabu Sri Bathara Kresna kok diseneni Semar. Mongko ya terus mundur raine wagu. Piye? Waduh. Aku karo sirahe. Piye? Sajake kaya ngono kok piye? Ora aku ora kelakon rampung. Adi-adiku ndi, Kang? Kula. Ayo. Suno supados rawuh mriki, Ndara. Prabu kula ngaturaken panuwun sanes kula ingkang saged ngendhakaken kamurkanipun Yai Prabu nanging menawi boten saking Kakang Semar boten badhe Yai menika saged wujud kados wingi uni Koko Prabu ingkang saged ngendhakaken sanes Yai sanes nanging Kakang Semar Gong, jile bedile manuk ini kok. Wak tembake kok ngono kok glelangi ra jamak. Wo, kae saben wong raine diundangake. Kakang Semar, lho. Lenggau iki. Werkudara. Nggih. Pun Kakang ngaturake panuwun dudu mung aku nanging Pandhawa 5 HP. Sing bisa nyuwargake lawan Babu Pandu lan Ibu Madrim. Inggih Koko Prabu sedaya Pandhawa. Sedaya Pandhawa klebet panakawanipun Yai. Ugi klebet paduka Kanjeng Koko Prabu mboten kula mboten tumut-tumut. Bengi iki kok satru antaraning Sinundarawati karo Semar kok kaya le mungsuh. Nek ora tak ngonoke ndur aku kira entuk nggon apa-apa kok Kresna, apa-apa kok Kresna. Semar ki dadi pamomonge gaweane apa? Ya gaweane momong. Wah tak ketak ndasmu kowe. Tak kira Semar ora. Duwer barang ya melu-melu.
Werkudara ya ayo manjing kedaton. Mangke riyin Bathari Durga sak wadyabalane nika. Wah, singkirke. Jaluk pangan. Jaluk pangan. Wong baju barat. Wah. Lai jagat. Kakang Semar. Mbok wong tala sekolahane mengalih paduka Kakang menika paring pangan dhateng para baju barat weh. Bathari Durga. Mulih kowe. Mulih. Kula nyuwun tedha. Wah, pangan-pangan piye kene kowe kangelan golek pangan kok njaluk pangan. Kok saka diapurmu kowe. Mati aku. Iya. Kula nek ditendang diantem mboten napa-napa ning ampun siji niku Kakang Semar lho. Waduh. Ayo. Mati aku, mati. Waduh. Mati aku Kakang Semar. Mati tenan. Waduh. Modar kowe pokoke. Iki wis tak kei akeh tenan iki. Tak simpen akeh tenan iki. Tak toke sithik-sithik. Engko terakhir sak teleke. Mati aku Kakang. Aduh. Mati kabeh. Ben. Aduh. Wah. Iki kepiye iki? Dengan tak waktu orang. Iya. Wah, juan bakong panganane apa to, Kang? Jelas ta? Iki pakan kirekku tak pangane. Oh, pakan kireke dipangan ora jijik. Bapak nganti kaya mendem ciu ya lho. Mergo saka gasmu sing gilani. Wah, sampurnake Ndara. Ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.